بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومولاه أما بعد Al ulama ulama'il afadil Al-A'iza Wonten bangarsani sanipun Poro alim Poro kiai Sesepuh Dalah Bini sepuh Engkang dahat kina Wabil akhas dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Mufrodin Al Hafidz. Dalah Bapak Kiai Haji Mashudi, Bapak Kiai Haji Musyaffa'. Lan sedoyo kiai ingkang somo rawuh dalu menika Ingkang boten waged dalem sebat asmanipun setunggal bapa setunggalipun ananging saestu-estu boten ngirangi raos hormat lan takzim dalem dumateng panjenenganipun sedaya priyageng pangemban pangembating praja wonten ing tlatah Sugih Waras di Wiwit Saking Bapak Kepala Desa Sekretaris Desa Stoyo Perangkat-perangkat Ingkang Rawuh Ingkang Fa Insya Allah Rinten Dalu Kita Dere I Punopo Ingkang Dados Program-program Pun, Dumateng Sohibul Hajah Fi walimatil arus Bapak selamat sekeluarga, Ingkang kau mulia agen Dalah pinanganten kekalih Mbak Indah kalian Mas Arifin Ingkang kaulo tresnani Poro rawuh tamu undangan hadirin wal hadirat rahimakumullah boten kata lupen dumateng juru son system niki saking pundi mas oh saking tretet ingkang kula banggake dalah grup rebana ingkang tansah ngregengaken suasana napa jenengane al, -as -al muni asal muni ya asal muni Okay. Nggih. Ingkang tansah Cina keting mana? Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten ing kesempatan dalu menika kita waget makempal manunggal Wonten ing pangginan ingkang sae dalam rangka ingkang sae, Noninjeh tasyakuran pengausan wali madil arus. Mugi-mugi rawo panjenengan Estu-estu kacadet amal ingkang solih, amal ingkang sae saking Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Walimah nikah menika salah setunggalipun walimah utawi syariat ingkang paling kuno, di antara syariat-syariat Islam sing lintu. Nikah nikis tunggalipun syariat Islam sing paling pertama kali dilakoni, Pak. Sing lakoni boten ting dunyo tapi ting suwarga. Sinten ingkang nglampahi syariat nikah paling pertama inggih punika Kanjeng Nabi Adam kalian ibu Hawa ingngkag nikahaken Nabi Adam kalian ibu Hawa Niki langsung Gusti Allah langsung Gusti Allah Sebab Nabi Adam Nikilah orang duwe Bapakpak orangtu ibu, Kawa nggih ngoten, ora bapak, ora duwe ibu. Kapan ana wong ora wali? Cara nang donya mawon ana wong ora duwe wali sing nikahaken sinten? Waliake. Ana bocah lanang bapak ra duwe, mbok ra duwe, ana wong wedok bapak ra duwe, mbok ra duwe kok arep nikah. sing nikahake walihake. Ting swarga niku penguasa utama Gusti Allah. Mila ingkang nikahake Nabi Adam kalian Siti Hawa niki Gusti Allah. Pertama pertanyaane sing nglamarke kuwi Uang panjen panjeneng wengarak Rabi niki lak no lamaran barang to Mbak Yu. Sing lamarake Nabi Adam dateng Siti Hawa niki ora sembarang uwong, Pak. Sinten sing lamarake malaikat Jibril. Nglamarke Nabi Adam dinggen Siti Hawa. Oh, begitu bekitu dilamarake ditampa karo Siti Hawa. ditampa ora leluwe terus dinikahake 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 niku dipun ancer-anceri mahar sebab nikah niku kudu nggawa mahar mahare ora kaya mahar teng donya ora nganggo dhuwit pitung juta niki Mbak Indah dimahar pinten kathah nggih Wulan nate ngantenan teng daerah Purworejo, Pak. Mahare lemah sak hektar. Gawe mahar. Wah niku lak jan wong sugih tenan niku. Jonate ngantenan malih teng daerah Jepara. Mahare sepeda motor. Gawe mahar. Nek manggung ngoten kayane murah-murahan ya, Pak. Dadi nominal mahar sing rada ringan ini kita temanggung. Mula kota-kota pundi nek arek golek bojo golek nang manggung, mahare ringan. Ora kok le murah kok ora ringan. Ayo ringan kuwi lak iso 10 juta, iso 20 juta. Mahare Nabi Adam nikah kalian Siti Hawaniku, niku namung mau solawat kaping tiga Wekdal semanten Nabi Adam dereng saged mau solawat Wong ing nyatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng dipun titahaken Piye aku le maca Bril aku ra iso maca Mila kalian malaikat Jibril lajeng dipun ajari Adam tirokke aku sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ditirokke kalih Nabi Adam. Mila shalawat sing paling kuna, shalawat sing paling pertama niku selawat sing lafate unine sallallahu alaihi Muhammad. Dadi sadurunge ana selawat sing judule Ya Batroti, sadurunge ana selawat sing judule mau grup rebana niki Mugro. Sadurunge selawat sing judule Ya Hanana, ana salatun bareng sing paling pertama niki sallallahu alaihi Muhammad dening kang ngajaraken dhateng Nabi Adam niki malaikat Jibril mila kata-kata sallallahu ala Muhammad diarani shalawat Jibril. Wah niki shalawat sing hebat niki, Pak. Mbah Yai dawuh sing sapa wonge gelem gengake moco solawat Jibril Pendak wengi ora kurang songkoping satu, Setiap malam tidak kurang dari seratus Iki dadi berkah singi son putra putri gampang dadi anak sing solihlan solihan ula pinginang nganten kekalih niki nek saged nglanggengake maca shalawat jibril ben dak dalu insyaallah putra putri salih lan salihah. Apa meneh le maca shalawat jibril niki sadurunge gawe anak. Ngono lho. Sadurunge produksi sampean mujadah dhisik. Bu anak e nek lanang dadi ganteng, nek wedok dadi ayu. Nek lanang dadi salih, nek wedok dadi salihah. Sementara wong sak niki niku lak doarak gampang mawon, Bu. Begitu wis sah Rabi langsung danyari bengine. Langsung di malam pertama. Lengah nyari bojo, orang dongora barang, orang nganggo bismillah, orang nganggo solawat, orang nganggo mujahadah. Hamang begitu bayi ini lahir ceprol, owek wek ndase ngotak bu. ora dimujadahin disi. Mulau tuntunan zaman bianiku kapan gearak merodoksi anak-anak. kon ngatah-ngatahake maca surat Yusuf sing lanang maca surat Yusuf supaya napa nek anake lair lanang wajahe gantheng lir kadianing nabi Yusuf kon ngatah-ngatahaken malih kon maca surat Maryam supaya napa nek anak niki mangke lair putu mi bawedok kaya dewi maria niki tuntunan mulo monggo pinangaten kekalih niki lak wis wis ngegas rak produksi to niki lahe <tumiboweda> surat yusuf kali surat Maria. nek lanang ganteng nek wedok ayu allahumma Sing pertama kali diwaca solawat niku Sallallahu ala Muhammad Begitu sampun sah Nabi Adam kali Ibu Hawa Jadilah akad nikah suami istri yang paling pertama Mula leres pun para ulama nikah niku Syariatun mutakot dimatun syariat nikah kuwi syret sing paling dhisik Haji dereng onten umrah dereng onten salat dereng onten sodakoh dereng onten terus zakat dereng wonten syariat nikah sampun wonten pun bon, syariat nikah akhiripun manhapp wonten donya dibarengi kali syariat-syariat yang lain sholat anani nang alam donya zakat ononi nang alam donya haji umroh ononi yoting dunyo. nikah yo melu medun nang dunya mula mbak indah karo mas arifin niki kek ngelakoni syariat nikah mugo-mugo sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Pun bon. sak mangke menawi donya niki sampun kiamat, wong sing jenengane donya niki kan mboten ajeng bertahan ngeten niki mawon saat mesti ara kiamat. konten setunggalipun sahabat tanglet kali kanjeng Nabi Ya Rasulullah Mata sa'ah ya Nabi Kapan dino kiamat niku kanjeng Nabi Ono sahabat takon kanjeng Nabi Kapan dino kiamat Kanjeng Nabi ledawuh, Eh sahabat sing takon karo sing ditakoni Podo-podo orang ngertine. Wong pancen mboten wonten tiyang ingkang ngertos kapan kiamat tumiba niku. Ora ana sing ngerti sak ngalam donya mboten wonten sing ngertos. Adapun huak-huak kabar pirang-pirang Tahun songo-songo, bulan songo, tanggal songo, jam songo kiamat. Nyatane ya ora kiamat tenan to bumi kae. Ya kae mergane dinane kemis pahing. kae. Dadi ora ana critane kok kiamat dina kemis boten wonten. Kanjeng Nabi maringi ancer-ancer kiamat kuwi mesti tumibane dina Jumat. Lah Jumate kapan sing aku ora ngerti niki dawuhe kanjeng. Ana menes prediksi taun 2012 kiamat. Ngono kae to mbiyen to, wonten to. Wah wong dadi wedi kabeh. Begitu tahun 2012 aman-aman mawon, ora ana apa-apa. Ha nah, niki lak jenengan. Ora iso dipertanggungjawabkan. Suatu saat donya niki mesti kiamat wong gek menungso mawon ora selamanya urip. Suatu saat mesti sedo. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Karek kapane niki sing boten ngertos niki boten Bu. Ora ngerti sapa wonge mati kapan boten ngertos. Ngantos wonten profesor saking Harvard University Harvard niku London. London niku Inggris. Ngerti Inggris Pak sampean Pak? Bejen munggah sitik to. Inggris banget ngono kuwi. Niku mengomentari mati ngeten niki. Death is a mysterious problem. Ngerti Bu? Ya, aku ya ora ngerti padha ae. Ning Jawone kira-kirane ya ngene. Mati kuwi salah siji ning perkara sing ora dingerteni kapan tumibane. Ora ana wong ngerti kapan tumibane. kadang ono wong gagah regah regah dumadaan mati onten mawon gih boten, pak wadang ono wong sepuh wis sakit sakitan wis gerah gerahan orang mati mati gih onten mawon orang ono wong ngerti kapan tumi bane saket mawon bapak bapak jenengan rien sakit kulo singkeri sakit utawa sakwali e kulo keri njenengan riyin nggih saged wala sak sing pidhato saged mawon ora ana no sing ngerti kapan tumibani, ing mongko izrail Pak izrail nika dalam satu keterangan iso berubah wujud Kapan Israel kepingin jabut nyawane wong-wong sing ahli ibadah? Kapan ono Israel kepingin jabut nyawane wong-wong sing solih? Israel niki macak dadi wong lanang sing ganteng, kelambini resik, jubai resik, wajahit ganteng cemerlang. Resik wajahit Israel niki. linjabut alon-alon supaya ne ra krasa. Mula rata-rata wong sing ahli ngibadah, ahli ngamal salih nek seda mesti tersenyum. Mergane Izrail linjabut niku nganggo wajah sing buanget resike, banget gantenge, klambine yo banget apike. Eh. Ora krasa linjabut niku. Tapi kosok wang wangsule Kapan nalika Izrail niki badhe njabut nyawane wong-wong sing ahli maksiat, badhe njabut nyawane wong-wong sing ahli dosa, Izrail niki macak keasliane Izrail. Dadi ora salin klambi sing apik, ora nganggo pakaian sing apik ning nganggo wajah asline Izrail. Malono sing ngomongake kuwi Izrail kuwi siji mripate nang ngarep siji mripate nang mburi. Suwi-wine ni Izrail niku nek digepyakake sak alam donya iso ketutupan. Niki salah sijinge nabi niku penasaran Bu karo Izrail. Sinten niku, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku sowan matur dhateng Gusti Allah kepenin ketemu karo Izrail ya Allah gusti ku kok penasaran kali Izrail kabare malaikat paling medeni niku Izrail wanek-kalih Jibril ngoten sampun boten gumun kali malaikat Israfil sampun tepang kali malaikat Mikail sabendina kepanggiki Neng kok kuloniku penasaran, gusti kalih malaikat Israel, kula kulotak Kepanggih nek pareng Akhirnya saya itu pak, gusti Allah ngundang Israel. El Israel engko sampai nek Bali bejen mampir nang Umai Ibrahim. Hadus mudi to gusti Ibrahim marak kenalan garus Liram. Estu Pak Izrail jabut wong bejen. Delalah wong becen sing dijabut Izrail niki ahli maksiat, ahli dosa. Ngerti dhewe nek Izrail jabut wong sing ahli maksiat, ahli dosa niku nganggo pakaian asline. Izrail dereng sempat salin wis nemoni Nabi Ibrahim, durung sempat salin. La nabi Ibrahim nyawang Israel nganggo pakaian asline Nabi Ibrahim ora kuat pak semaput ngasih patang puluh dino Nabi Ibrahim sing jari Nabi Ibrahim niku wongi kuat sing jari Nabi Ibrahim niku Nabi sing dadi kekasih gusti Allah sing jari Nabi Ibrahim niku Nabi sing mentalnya paling kuat ditemoni Izrail semaput patang puluh dina. Ini awak dewi yang becen ditemani Izrail langsung ikh nil manfus. Ini izrail. Mulacara kanjeng nabi. Maringi solusi supaya sedane khusnul khotimah. Niki yukdo mudawa matul. ibadah dong langgeng lengi ibadah dateng gusti Allah boniku donya kiamat sedoyo syariat Islam tinggalam donya niki dihapus sedoyo haji umroh pun boten wonten salat pun boten wonten Terus zakat pun boten wonten, sodakoh infak pun boten wonten dihapus sedoyo setelah kiamat Ning namung onten setunggal syariat Sing ora dihapus Yoniku nikah Diangkat malih ting suargo Mula awak dewe sok nek tekan suargo kang Arak dirabe meneh Alhamdulillah Ini mau lebar ngomong ke mati Juk ngomong ke suargo lah, Nang ati makces cesto Wong kabarin nang suargo ki wong lanang-lanang arak diabkake karo wididadari sing cacahi pitung puluh hewu Alhamdul mestio sing mikir nang buriwe bojo kok telung puluh hewu ngilir kepriye Wah luar biasa pokoke dijamin sampeyan rako bersempatkan Pak pitung puluh hewu kok bu Awon kan bojo papat nang donyae linggiler wis bingung kok. Kang Ramadhon kok ndek bojo papat. Wah, jan tambah gring sampe, Ndek <laughs> bojo siji mon rantek-antek kok Kang ya. Niki 70 widadari arep diparingake karo wong lanang sing ahli surga. Ing mongko widadari niku masya Allah, parasnya cantik. irunge mancum untune miji timun rambutene ngandhan andan kulite putih resik bodine mekdut kaya gitar spanyol widodari ora minggini kok ngono kuwi do kepingin mlebu swarga apa ora pak do swarga kabeh allahumma amin sing muni amin kayane dhisik mlebu swarga Ningsing meneng mawon karung linting campur menyan, kue nyamari. Ditunggaknya lo bu Suargo, kok orang legawa? Jan Rabu toh Suargo, apa priy? Lanjut cerita Suargo Pak. Lanjut. Wah, ini lanjut-lanjut sambian. wani bayar biro aku Bali nih. Kulo terus sakit. Kulo nanti buka keterangan. Saking dene resike kulite Widadari niku, Pak. Saking dene putihe kulite widodari. Saking dene padange kulite widodari. Kulite Widadari niku bening kaya kaca. Dadi nek nyawang Widadari saka ngarep sing muri ketok. Nek nyawang Widadari saka mburi sing ngarep ketok. Ora medeni ngono kuwe. kayane ana sing batin ah kae widodari posunder bolong lho keterangane ngoten niku lajeng saking dene wangi ne widodari niku saking dene harume awa awake widodari niku upama ana salah siji ning widodari idu nje idune widodari niku tumi bonang bejen lemah sak mbeyen niku dadi wangi kabeh Pak. Merga kidonan widodari. Mula wong sumber endi kene Sumber waras sing lemahe mambu didoni sampean terus kok Bu. Lak jan ra karu-karuan to. widodari. Pun. Oh, Setiap wong lanang sing mlebu swarga bakal diganjar 70.000 widadari alhamdu lillah. Nah, saniki sing wedok-wedok, Gus, saniku lak sing jaler. Ah sing wedok-wedok nek dugi swarga pikantuk nopo? Nggih, Bu. Oleh apa kira-kira, Kang? Nek sing lanang-lanang kan oleh widodari, Nek sing wedok-wedok njuk angsal nopo, Bu? Widadara Ora ana keterangane wong wedok oleh Widodora iki ra ana. Cara ana Kyai sing pidhato nek lanang oleh Widodora, wedok oleh Widodora ngapusi. Ora ana keterangan ngoten. Onten keterangan. Ya bener nek wong lanang nang swarga ki oleh widodari, niku leres, Panjen ana ana ajarani, Lah nek wong wedok sok nang swarga niku bakal diparingi perhiasan mas masan, mas murni omah gedhong sing maggromakgro soale wong wedok we Pak janji wis umur patang puluh tekan seket tahun ku nyawang sing lanang surawajahi ning bondone, ya Purabu jujur mawon sampai ya Sampeyan nyawang sing lanang mergawa ajelak lek nganten anyar. Kaya niki Mbak Indah nyawang Mas Arifin ki, wah lanang-lanange jagat. Wah, pokoke wong sing paling perkasa niku ya Mas Arifin, mungguh e Mbak Indah. Ngantenge ngungkuli Arjuna. Kuate ngungkuli Gatotkaca. Ditembak lakak-lakak dibedhel mecicit. Ora tedas tapak paluning pandhe sisaning gendra. Ningko Mas Arifin diseneni karo Mbak Indah langsung nyengkur dadi kucing. Wis ilang to gagahé ngono. Mula cocok seneni Mbak Singkakung kakung niku. Saniku kaya gagah gagah seneni sampean to kaya tikus ngono. cocok nyeneni sing kakung nggih. Sing lanang ya aja sing wedha. Ngono-ngono kuwi ya anake wong. Wera Rabi yo bayar mahar larang to aja disiak-siakake. Nek perlu usuk wis dadi nganten oleh telung dina, mbak indahke dilaminate. Ben ora tergores ngono. Dijogo sing apik garwane. Bab wonten dawuh Mas, wong lanang sing bisa mulyakke wong wedok. Wong lanang sing bisa mulyakke bojone. yo wong lanang sing paling mulya. Wong wedok nggih sami. Wong wedok sing mulya kuwi wong wedok sing bisa mulyaake garwane. Wong wedok sing mulya. Tapi nek wong lanang sing ora mulya ora bisa mulyaake bojone. Wong wedok sing ora mulya ya ora bisa mulyaake bojone sing lanang. Niki, mula mulya-mulyane ni wong bisa piso mulyaake garwane. Sekedap wonten iklan lewat. Aku ora ngaji sedhelok tok kok kang wiwe dang barang. Wong kene iki jan doyak-yakao to. Nggih, alhamdulillah. Kene ngunjuk sedaya, Pak. Oke. Kono ngombe kabeh, Pak. ini tak mau BKB, tekanan mah beseran aku. Sekedap pulau absen rin kaya, ki, larutan. Kina nda nek kia ini panas dalam. Jauh ono kopi, kina nda nek kia ini ngantuan. Jauh ono putian, kina nda nek kia ini ki nguyuan. Jauh ngelak toh, domeni putian. Nyuun 1000, Pak. Nyuun Pak. Sing jenengane wedang niki nuwuhake rumusan donya. Wedang niku nuwohake rumusan donya. Rumusan donya niku lak kabeh berpasang, pasangan. Kaya ana nganten lanang ana nganten wedok. Lak berpasangan to nggih. Sajudu. Semono uga ana langit ya ana bumi ana urip ana mati ana geni ana banyu sedaya berpasang-pasangan wedang niku yo ana pasangane Pak ana kopi yo ana ana apa wah kurang pengalaman sampean ana kopi yo ana susu susu Mas Bro ora teh golek ini teh susu nak no maya Dadine ana kopi kok urung ana susune niku urung sak jodho. Wis yes, ngerti to maksudku kuwi? Nek ana Mas Arifin kok ora ana Mbak Indah urung sak jodoh. Semono uga sak walike eh, ana Mbak Indah kok ora ana Mas Arifin ya urung sak jodho. Krungu ora kuwi sing gawe kwek wedang kuwe. Ana kopi ya kudu ana yek guyon rasa tenana. Golek golek ulik nang puring susu, wah nang pawon kok ra ana, golek nang Indo maret. Wah Indo maret ditutup mlayu ring parakan. Guyon nggih Pak nggih. Iki kuwi. Kula niku ngaji teng daerah Tretep, Pak. Nang daerah Tretep niku ya padha disuguh niki ngeten-ngeten niki. Nge kopi ndelalah rano susune tak guyoni to rumusan donya niku nek ana kopi ya kudu susu wae begitu metu niku wah susune gedhi banget digaweake rupu wanita niku pak susune niku gedhi banget endol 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 nyawang saking gedene susu niku panggung koyo rubuh pokoke masyaallah maksude gelas e ora wong sing nggawa bareng kula disuguh susu, bali tekan omah amplop tak buka niku dicengklong karo panitiane. Ya tak WA wong kiai ne wanen kok. Ki amplope kok dicengklong kok ora genep amplope nang opo dibalasi rupane tin. Nyuwun 1000 damel tumbas susu sing wauni kok, Gus. Aku tak batin pancen sikap tenan. Wau wow, Kang Ramadon Gus nek ngaos teng mriki ampun kepakemen, Kudu ana guyone wis disetel. Kula jane ngaji karo guyon rapatek seneng kula Bu. Kula seneng ngaji niku khusuk pakem asline niku Kang Ramadon. Nek kula ngaji kesuwen kok kekhusuken delok sampeyan don dondoplong sebel kula niku. Mulane niki ana guyon kene. Wau nggih is guyoni susu kok ya ora metu-metu to, Kang. Napa? Apa nang bejen kene iki warunge sedo tutup kabeh bengi. Ampun. Sampeyan guyung apa, Kang? Nyatek bae larutan wah. Mesti min rodok waras ngono. <laughs> Sallallahu alannabi Muhammad. wangsul datang keterangan wau wow. sakwisin niki sampun kiamat semua syariat dihapus kejobo nikah nikah munggah ting suargo wong lanang-lanang bakal dirabe akimeneh kalih wido dari sing unik malih diantara pitong puluh wido dari niki pak Ana wong siji sing bakal dadi ratu ning widodari. Widodari sing ayu moglong-moglong irunge mancung rambuté ngandhan-andhan kulité putih resik. Niko ana sing ratoni. Sinten sing bakal dadi ratune widodari ya kuwi bojo sing digawa saka donya. Bojo sing digawa saka donya. ai bojone sampeyan kuwi Kang sok dadi ratune widodari. Allahumma amin. Ana sing ra percaya. Ah ndak nggih, gos, Bojone kula ajeng dadi ratune widodari. Wong bojone kula niku irunge pesek. Ndak nggih no ajeng dados ratune widodari. Tenang, Pak. Nang swarga pi ana malaikat tukang pompa irung. Dadi nek bojone sampean kok irungi pesek, engko bolongan irungi dipompa roh malaikat. Sut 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 plendung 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 manjung dewe Pak. Nek kok omong karo malaikat, nyun sewu malaikat, le mumpa aja kakehan. Ndak njeblok. Njeblok nek cara bejen, cara ngrawa ngen kula jebluk. Padha to kuwi, jeblo <laughs> karo jebluk. Lho ono sing ora percaya meneh ah rasa ngomong ake kiai nom sing kelak anggere omong kae ra dalil barang. Mosok bojone aku ndek erek-erek kok ngene karo sapune dhewe dhuwur sapune kok. arak arek dadi ratune widodari. Tenang Pak, tenang. Sok nang swarga ki ana molekat loro, siji nyekeli sirahe, siji nyekeli sikile. Nek ndek diolani Nek sekiranya diolor kedawan, ndek ke meneh iso. Ini kubu, sampean sok nang suarga niki, wah ayu ni kris dayanti pokoknya. Ya mungkin sampean saat niki paling ayu ni ya klase yati pesek badani kubu, neng sok nang suarga dati ratu nengwido dari Allahumma. Konos yang rapercaya meneh, kang jumadi mburi rapercaya okeh. Wah, Kyai nek omong cok sak karpe dhewe. Angger jeplak, asmuni asal muni. Ah wong bojone aku ki wong ireng kok. Saking irenge bojone aku karo silit ketel ki lho. Ireng bojone aku. Iren aku. Masak sok nang swarga arek dadi ratuning widodari. Nek pidhato mbok rasah sak-sak itu dadi Kyai dumeh Kyai omong sak -sait. Tenang, Pak, tenang. Sok nang suargo ki ono malaikat tukang labur. Ngerti labur. Ah. Sok nek bojone sampean ireng dilabur romoroikat. Sing ireng dadi putih, sing elek dadi ayu. Allahumma. Lanjut ke. Suargo ni enak nek, domong ke pak ni. Mulau sampean semangat li ngibadah main mlebu swarga Allahumma. Ono siji keterangan, hadisnya sohih ini. Ting suargoniku pendak dino jumat. ana pasar, sing buka es minggu sekali pendak dino jumat. Ning sing didol ting pasar suargoniku. Boten lombok, boten brambang bawang, ora pakaian ora perhiasan. Ning sing didol nang pasar suwarga niku wajah rupa. Ayo kanggo bojone sampeyan. Sampeyan nyawang bojone, wah, Nyai opo, Pak? Aku nyawang sampeyan kok wis rada bosen nganggo wajah sing kuwi. Hanjuk ayo dino Jumat iki pasar wajah. Hanjuk ngopo? Ah tak tokoke wajah sing mirip Kris Dayanti. iso Pak. Dadi mangke garwane sampeyan Widodo Darini sampeyan Ditretel dithetel sing lawas diguak tukoke wajah anyar jikuk pasang. Pelek langsung malih dadi Kris Dayanti, Pak. Nganggo wajah Kris Dayanti dienggo seminggu boseng. Gawa pasar Jumat meneh. Wajah Kris Dayanti ditpletel ya toh? kok ke wajah anyar wajah sahrini ngerti sahrini pak orang ngerti sampean mesti wong kene angel sinyal we angel kok wah kalau sahrini jangan ngerti wong kene nganggu wajah sahrini wis bosen tukake ke wajah anyar meneh wajah sopo via valen penyanyi koplo sing terkenal gitu pak via valen wahyu meneh Nganggo wajah via valen wis bosen tu ke wajah anyar meneh wajah sopo Lesti the Academy Endosiar. Ibu-ibu mesti ngerti kape hero Lesti. Ngerti mbak kali Lesti mbak. Sehingga sak niki terkena kasus KDRT kekerasan dalam rumah tangga. Kay Lesti kay gersah mergolebar dikerasi karo sopo rizki Bilar. Wah nangis terus mentino. Pulau misa ake bu. Lesti, bu pendak bengi co, SMS kulo Lesti ini mas gimana ini mas Bilar kok jahat banget sama aku ayo tak toh. Mbak Lesti kan kasusmu kan sudah sampai pengadilan iya nanti kalau kamu sama Rizky Bilar itu benar-benar pegatan saya siap menggantikannya kok jawabannya Lesti jangan rambut tenan. Aku dijawab ngeten, apa rabi sama kamu jongasi? Panjang sikap panjang. Lo ini guyon nih guyon. Aku orang ngerti, orang kenal, orang pasti mana kok di SMS orang ngerti ya. Bon gini. Jadi arak dirabe akemen. Niki sedoyo kulo ngomong akan bahwa syariat nikah niku dipon ngendika akan syariatun muta akhiratun. Ah syariat sing paling keri. Tato syariat nikah niku predikate wonten kali setunggal syariatun mutakot dimatun, syariat sing paling disik. Predikat yang nomor dua syariatun mutaakhiratun syariat sing paling keri. Mangke paling disik nang suwargo paling keri yo minggah malih ting suwargo niki syariat nikah. Mekah pun niki wis wisak wis sak jam to kayane ya sak niki pun jam setengah kali yo oh, sak karep jam-jame aku kok oh, ngopo do ribut sampean jam-jame jam -jam dhewe tak banterke dhewe to oh niki ke kekalih pesen dateng ke kekalih dawuh wonten Al-Qur'an Sakinah Mawaddah warohmah. Nopoto arti ini sakinah mawaddah warohmah ini. Ngertos arti ini saben Sabun ono ngantenan. Sabun ono walimahan. Bu pembawa acara. Bu sing nonton nganten. Sing masrahake hake nganten. Hadirin sedaya semua sakinah mawaddah warohmah. Bahkan kali era-era milenial saniki disingkat dadi samawah. sakinah mawadah warohmah. Ha kecah nom-nom sing do selamat samawa nggih, samawa nggih, samawa nggih. Takoni, sakinah mawadah warahmah artine opo? Lak gablek kae lha. Kok sumawa samawa. Sakinah niku maknane anteng. Anteng asal kata saking sakana yaskunu maknane anteng. manggon niki sakinah mula pinanganten kekali, supaya ne bahagia ya kudu sakinah anteng cara rapi sing kakung kudu anteng atine ya kudu anteng zaman rumiyin jenengan saderenge rabi isih joko mripat boleh jelalatan delok sing ayu wajahe delok sing mekdut bodine, delok sing mancung irunge kae biyen sakdurunge rabi. Tapi ketika sampean sampun ijab kabul, qabiltu nikahaha wa tazwijaha, sampean kudu gelem sakinah, merema ripatmu, sak rapet-rapete. Artose napa? Merem saka wong wedok liyane. Ngoten Mas. Garwane yo ayu to Ah, wis kudu nes marem golek sing kaya ngono angel sakniki. Stok wong ayu ki saiki wis arek entek tak kandani. Nah, Dadi jenengan oleh Mbak Indah niku bejo-bejone wong sampeyan. Oleh Mbak Indah niku stok wong ayu wis entek saiki. Lajal golek nang galengan sawah lak ra ana. kudu marem. Sakinah, anteng Fokus karo garuwane ki Mbak, terpesona karo wong wedok liyane. Allahumma niki sakinah. Mripate merem, atine yo merem. Terkadang wong niku mripat bisa merem ning ati kadang jelalatan. Ati kadang ora krasa dibujuk rayu karo wong wedok liyane. Mulane saniki ning Jakarta artis-artis banyak terjerat perselingkuhan. mergane mripate gelem merem, atine ra gelem merem, gampang terjemus perselingkuhan. Nauzubillahi min dzalik. Sing wedok nggih Mbak Indah, jenengan oleh Mas Arif niku ya bejo disawang ya ganteng ya toh. Niki Mas Arif niki cara peci si, dicopot, njuk dipoto jejerke karo sahruhan persis podo. ganteng wes niku niku lanangi jagatin jenengan ke Mas Arifin niku merem atine merem ripate ojo tergoda karo lanangan liyo. Mungkin saat durungin jenengan rabi tahu di ake si A si B si C sing si A duwe sawah limang hektar A ah, luwe sing B duwe mobil telu sing C pengusaha itu masa lalu masa sekarang yang dihadapi jenengan yo garwane jenengan niku setia kali garwane niki jenengane sakinah muko muko sakinah Allahumma amin sing nomor kali rohmah rohmah niku kawelasan rohmah niku kawelasan oh mawadah sih ya sakinah mawadah mawadah rien di teruske critake mboten Bu niki men pinanganten kekalih ki men paha. paham sakina wis paham to kowe kon merem ripate merem atine mesti merem saka wong liya atine ya fokus karo garwani ki Pak mau wadah maknane demen demen ngerti to seneng nanggon bahasa arab kata-kata demen niku iso diganti nganggo mahabbah. Mahabbah ke ya maknane demen. Mawadah ya maknane demen. Ning kenging napa Gusti Allah teng Al-Qur'an sing dijikuk kok mawaddah mboten mahabbah alasane kenging napa? Ternyata setelah digoleki makna asline Mawadah karo mahabbah niku padha tapi beda. Nek mawadah niku demen sing orang nganggo pamrih, tapi nek mahabbah niki demen sing nganggo pamrih. Beda ora, Pak? Bener to, Nek mawadah niki demen sing orang nganggo pamrih tulus ikhlas, tapi nek mahabbah iki demen sing nganggo pamrih. Contoh mahabah ngene iki. Sampeyan nembak cewek ayu banget kaya Krisdayanti. Sementara sampeyan ndek erek-erek, kulite ireng pesek, ya ta mambu, mambu trasi, entute buadek banget. Wani-wani arek ngepek bojo. wong wedok sing ayu banget. Lah ya cethot-cethot ditolak ta. wa ditolak ping pitulas ki terus dendam sing lanang sing elek niki wae. Wahire sowan karo Mbah dukun. Mbah dukun kula remen kali Sulastri nika. Ning kula tembak beberapa kali ditolak ngasik ping pitulas. Wah dukune yo um buatin batin. Nah, Deke wong dilapuran seneng karo kae. Buat gek dukune mon um batin. Ya amalan mahabba. dha malake pendak bengi yo oh, diwaca Sulastri ping pendak bengi ah wong niku pendak bengi Sulastri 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 ngesek marak prothol Sulastri Sulastri terus akhire suwi-suwi seneng Pak Sulastri niku lah niki mahabbah seneng sing nganggo pamrih supaya Sulastri iki nampa cintane wong lanang sing elek niki wae ku jenenganimahba seneng sing nganggo pamre tapi Gusti Allah nerapa kenting Al-quran mawadah seneng sing tanpa pamrih jadidi Mbak indah nyawang sing kakung nek gek nganten anyar wong pancin ijeh nom ganteng seneenge ra karu-karuanning karuan Ning mangke setelah 40 tahun kemudian 50 tahun kemudian Mas Arifin wis mulai itu sing mau nikuliti resik dadi keriput sing mau gagah regah regah bak Janoko wis mulai lemah mlaku sayayo bungkuk saya bungkuk disitulah mau wadah berperan isih seneng opo oraguee karo singlanna nek isih nom ganteng Ayu seneng ah ragumon panjenom tapi setelah di masa tua kok isih setia isih cinta ikilah mawatah berperan muka-muka jenengan -muka mawatah. Allahumma niku ku nek wong jawa trisnani tumeko kaken kaken ninen ninen ku caro Al-Quran mawaddah rosa trisnani kaken kaken ninen ninen jani ya sudah ngerti kabin ini ngawak diwiki yang nerap-nerap pake sing raiso lani ki gunani kiai ting berikini ki pak Ramp ramak iki Jawa nanggon Arab, mulo Kyai kuwi larang. Dadi bali saka kene kok, kok amplope 150 ora kacek, ngono <laughs> paling paling ora luweh larang timbang sound systeme iki. Sound system niki lak engko kan 5 juta to, Bu? Rebana iki 2.5 juta to niki. Kyai iki 10 juta. Lo ilmu iki larang. Guyon nggih nek soal-soal niku guyon. amplop iki ora gumun kula. Ha kertas putih pangan ya ora enak to. Ge apa kertas putih niku? Isine jenengan diparingi amplop isine klaras gelem ya Pak. Sing penting niku napa? Angkone. Tur kula bareng cara diwehekke bengi iki cara ora rapopo. Angger ngesuk ditransfer. Cocok to Sing terahil Romah Romah niku kaingkang gendka akan kasih sayang tapi onten setunggalipun ulama nafsiri Romah niku musyawaoh Muya waroh jadi dalam kekeluargaan iki aja nuruti ambisi Ni Kiyamba sing lanang duwi Ambisi kepingin kae kepingin kae kepingin kae sing wedok duwe Ambisi kepingin kae kepingin kae orang nganggot jalan musyawarah suwi-swi congkrah suwi bubrah. bubrambo makapinggen kekeluargaan Niki dibudidayakan dibudayakan musyawarah termasuk bondndondonyada musyawarah mas. nek sawah kae dituku kanggo anake priye wong ki wis ana duwit cukup gawe dongkel lemah kira-kira sampeyan seneng apa nek karo lemah nang pinggir dalan kae ya, ya seneng wong suwi-suwi lemah nang pinggir dalan kuwi dadi emas ayo ya dituku wae musyawarah masyarakat tuku sepeda motor arek ngeterke anake musyawarah mangke nek pon musyawarah kekeluargaan niku krasa harmonis nggih mboten Mula muka-muka rahmah Allahumma Amin Sing terakhir istiqomah Pun bon, anggri kekeluargaan istiqomah Insya Allah sak mangke waket Bareng-bareng dumugi suargani gusti Allah Amin Allahumma Amin Pun bon, ngoten mawon ke Pun ngoten mawon satu seket yus cukup ngini Rasa sing apik-apik toh ane kula nek cara kok 750 utawa sak juta ana nyanyine barang. Nek kayane tak terawang-terawang, ki tipis iki. Sing ngundang Kang Ramadhan, wah isih Terus pesan sing paling terakhir banget nikah niku li iradatil aulad. Muga-muga putra-putri njenengan sak mangke saleh lan salihah. Allahumma Amin liridho ilah wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul al-fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin rahim. malika middin Iyaka na'abudu wa iyaka nasta'inuh minas syirat al-mustaqim Syirat al-lazina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladzolin amin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النعيم حمد يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر كما ينبغي للجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hasil maqasidana ya Allah maqasidad dunya wa maqasidal akhirah waqdi hajatina waqdi hajatina waqdi hajatina bil khair bi barakati hadhil walimatil arsh اللهم ارزقنا علما نافئا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا اللهم بارك لهما وبارك عليهما وجمع بينهما, وجمع بينهما في خير وجمع بينهما في خير وجمع بينهما في خير وسكنه وموده ورحمه واستقامه يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين Rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa kina aza banar Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun ala al mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Mekatan lan semantan yang kawak ke dalam aturakan Katah kalepatan niwun pangapunten, maturusun sangat, sampun kersomir ngaken, usikum wa iya ya bitak wallah, warahmatullahi wabarakatuh.